Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa. Selamat datang di channel Mas Goblong dua ya. Mas Alex sudah balik. Saya sudah soalnya kan kemarin pemantapan, pemirsa. Pemantapan itu ya persiapan MPLS. Jadi dan tak terno ya, alhamdulillah wis cara merono wis mari, guys. Jenenge organ vital terus disunat ini kan yo tetep ono lukane. Hari ini saya mau nyirami tanaman. Terima kasih buat Mama Leo, bagus ya bajunya, pas anget adem, dalam kok yo warnanya kalem. Makasih. Nah, ini air cucian beras, pemirsa, mau tak, oh iya, nggo nyiramine rong ono sih. Mau nyirami tanaman kemarin sempat belum tak anu kabeh. Ceduke keri dibuak pati ning ndi iki? Dibuak cucu, guys. Aduh. Oh, tak golek iki. Iki nggo nganu kok. Nggo nyirami tanaman. Aku sudah seminggu nggak minum es. Iki wis pemulihan, pemirsa. Wah lah. Aku sampai tuku obat herbal ning Jepang, ndalah dikandani ibuku gigile sing mone gigile gak ilang-ilang. Wes. Mas Alex sekolah, cucu sekolah. Mbok saiki duwe kesibukan terus. Nek kesibukannya tetep pancet. Oke, pemirsa. Ah, ini pemirsa tanamanku. Ya, tomat mawar keriting. Ini tak dono, guys. Tak siramane sik, pemirsa. Siramane dulu. Kegiatan itu ngene iki, pemirsa. Kegiatanku ngene iki, pemirsa. Gabut tapi bermanfaat. Tak dono, pemirsa. Tanamannya sebentar. Ya. Ini iki terong ungu, guys, ya sudah berbuah pentil, cara meneh basa Jawane pentil. Ya, iki sing terong ungu, kembangi ungu. Ini terong lalap ijo, guys. Oh. Terong lalap ijo wis melenuk-melenuk. Iki ya. Sama ini. Ini tomat mawar keriting. Iki sing tomat jadul zaman biyen, guys. Sebelum ada varietas sing terbaru kok tomat cherry, tomat golden. Iku dulu tomat wong zaman biyen kan isi tomat klasik ini iki lho, pemirsa. Ini aku beli online 2000 dapat 30 biji atau 40 biji, aku lupa. Tonggoku Jepang iku njaluk warah barang. Paling penak iki nek tak tanaman dikasih polybag. Aku juga wis pesen lagi, pemirsa. Pengen nanam kecipir sama koro, kacang koro-koro sing buat sayur asem itu loh, kalau di Blora biasanya begitu loh ini. Ini pemirsa, iya guys ya. Nah. Oh. Aku gak tahu, guys, jarang nongkrong kene iki, malah do kerja kabeh. Apa meneh ngrasani wong gak tahu. Mending kesibukanku tak alihno tanam menanam ini iki lho, bermanfaat. Oh, ini pemirsa, iki nek gak tak cagai rubuh, guys, lho. Iki, oh, iki lho, pemirsa. Nek iki tomat cherry ya wis berbuah. Tuh, ini pemirsa. Iki tomat cherry, nek iki tomat merah mawar keriting, iki cabe rawit putih. Terus iki sawi. Iki kemarin 2 hari tak tinggal di Jepang, ini ngelentruk. Terus iki mau seger neh. Iki juga lidah buaya. Oh. Iki kayak tonggoku, guys. Ada daun ketela. Mari tonggo kene rata-rata iki bakul, nek gak bakul terus kerja ning MBG, pemirsa. Jadi aku gak tahu mbok kon manggon nang nggone sapa. Nah, iki juga terong lalap ijone, pemirsa. Oh. Iki cabene, oh. Cabe keriting merah wis nganu iki. Iki wis panen, sudah pernah panen dua kali ini. Kok nek tuwek ya tak incir anyar. Oh, iki cabene. Panen, guys. Cabene, pemirsa. Dicupuki nggo nyambel pedes sakjane, petak nggo bibit ae, pemirsa. Oh, ini pemirsa. Pedes iki, pemirsa. Arep tak deder ae. Ini. Nek ra didedel kan yo gak iku, pemirsa. Mumpung esuk, engko nek wis jame naik lagi kan wis ngeterno sekolah. Cucu. Jadi pengen tunggu bibit, pemirsa. Wis pernah tak panen wis ping pindho kok. Terus ini aku nanam anu, guys, nanas. Oh. Iki nanase urip. Urip, pemirsa. Muga-muga sok nanase berbuah. Baik ono ae. Lah aku daripada apa lho, guys? Konten yang bermanfaat kok kadang tak upload nang Facebook, guys, untuk duit. Jadi media sosial itu sekarang trennya apa? Ya dienggo kuwi, guys. Ben apa? Ben bermanfaat. Wah, akeh, guys, ora cuma haters tok nang dunia maya sing gak seneng karo aku, dunia nyata ki yo ono. Dirani wong kentir omong dhewe yo ono. Kenyataane, Mas, yo akeh sing baper nek tak balesi komene, apa tak respon komene, nyatane di dunia nyata pun juga ada seperti itu. Ya ngono kuwi, padahal aku gak kenal yo. Terus kemudian loro komen negatif, komen elek, berarti kan memang iri. Kenyataan memang ada. Perasaan gak ada yang komen ya, buktine ono. Komene yo isih, yo ora tak hapus. Aku gak kenal, terus kemudian wong itu terus omongnya kok komene atau omongnya elek, itu berarti memang kan dia iri dengan pencapaian orang lain. Terserah rembuk bantah kaya apa, buktine jejak digitalnya juga ada. Ya wis pokoke ngono ki lho, guys, ya. Kita ambil positif wae. Iki lho, guys, aduh. Mau keceplok napa lah ini bunga telang. Engko kembange iso didadekno obat herbal, guys. Iki sengaja tak jarno supaya apa? Supaya ben bibit. Kok nek bibit anu iso tak tanduri akeh, tuku polybag akeh, engko iso tak nek akeh kan paling gak kan sekilo kalau setor. Sekilo iki 100.000 lho, guys, nek sing kering lho. Kayak aku dikek bibit Mas Mat. Mas Mat Mbak Rini ngarep omahe Mbak Isma. Tuh mau kena bibite lombok. Sansevieria. Oh, serai. Akeh, guys, akeh. Yes. Jalan-jalan, Mbak. Wis, aku jalan-jalan, guys. Bahar. Bahar, nek wis tak siramin ki ayam. Pemirsa. Tuh. Oh, sawine raksasa. Ki mau tak nggo pemanis tok wis blenger, guys, tak jupuki bolak-balik. Di Dek cilekku aku nek eling dekku icir, mbahku icir, tomate jadul kan biyen ngene iki. Tomat mawar keriting. Aku pemirsa sing takok tak dono lingi. Piye, guys, ya? Iki teronge yo iki terong lalap ijo. Pokoknya online iku pokok 2000-an, guys. Biasanya tomat seperti ini tuh 40 biji 2000, 1990 piro kan yo 2000. Guys, pemirsa, tak tutup dulu ya ini keseruan kali ini, memperlihatkan tanaman-tanamanku. Alhamdulillah ada banyak pupuk kandang melimpah. Iku yo budeku dhewe iki yo ngguri yo nawari gratis daripada numpuk-numpuk tak manfaatno. Aku ki yo ngono kuwi, gak duwe tangga tapi ya tak manfaatno. Tanam menanam yo dienggo konten, yo nek panen yo ora usah tuku tomat lho. Kan positif. Lah niki iso di-note, guys, silahkan. Wong aku buat kontenku tidak pernah apa namanya merugikan siapapun. Aku omongku ngene, guys, ora ngotot, omongku yo ngene iki. Hidup cuma sekali, kita gunakan untuk hal yang bermanfaat, bukan hal yang untuk merugikan orang lain ya. Tersemangat, ojo lali like, comment, subscribe, kalau goblem. Nana kalian baik kan posting akeh. Terima kasih baju baju dari Mama Leo. Moga rezeki lancar terus buat anak tercinta juga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap-siap masak sop, guys.